Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sajene pepek. Wong semene akee jawab salam nembe ana wong 13. Jawab salam niku hukume napa, Bu? Wajib. Dadi bakane wong ucap salam wajib boten jawab. Wajib. Salam niku bakasi ngomonge tiang kang ngucapaken salam berarti jawabe wajib nggih. Nah, tapi bakas salame wong sembayang wajib boten dijawab. Wong sembayang kah? Assalamualaikum wajib boten? Boten. Berarti boten wajib dijawab. Wonten mali salam sing beli pengen dijawab. Salam bakas sampean liwat kuburan. Nggih. Assalamualaikum ya ahli kubur. Pengen beli dijawab. Kaya-kaya lamun dijawab gak melayu ya, Bu. Alhamdulillahi wahdah, sadaqa wa'dah, wa nasara 'abdah wa 'azza jundah. Salatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. La haula wa la quwata illa billah. Rabbi syrah li sadri wa yasir li amri wa hlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi a'tini mahabbataka wa ma'rifatak amma ba'd. Hadratul Mukarram, ingkang kula hormati para kiai, para ustad, para ustadzah, keluarga besar jamaah masjid Masjid Baitur Rahman, ingkang mudah-mudahan senantiasa dimuliakan datang Allah Subhanahu wa taala. Hadirin bapak-bapak, ibu-ibu, para santriwan, santriwati, sing danak prawan, hati-hati. Hadirin hadirat, sing gering, sing gembrot. Para pejabat pemerintah dari unsur muspika, desa, dan seluruh jamaah yang mudah-mudahan senantiasa ikhlas, gelem, manut, tunut datang perintah Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pertama-tama marilah kita memanjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana memiliki sifat pengasih tak pilih kasih dan penyayang tak pandang sayang. Juga Allah Maha Bijaksana tak pandang tempat dan suasana. Serta rahmat dan salam senantiasa tercurah keharibaan junjungan kita Nabi besar Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beserta keluarganya, para sahabat, para pengikut sampai kedatang kula sebagai umatipun Kanjeng Nabi, mugia ketampi benjang yaumil akhir, amin amin ya rabbal alamin. Bu, bahasane ngangge bahasa napa? Jawab Bu ya. Nggih. Yang kula bahasa Inggris bisa mung siji. I love you bye. Kader kula ki ngaji ning gurie wonten guru senior kula. Mama kajade ki aduh wis. Bu. Kula pengen takon ning sampean. Adok laya-laya sing uma jagat yang lekep, nggih. Tangan kipit-kipit beli meneng-meneng. Nggih ta? Sampean dodok ning kene ki harapan apa? Arepan apa? Arepan niat tolabul ilmi ta niat deleng kiai? Soale mau ana si ngomong, kula krungu kupinge, endi jare kiai cilik jebibitan. Endi kana adino si ngomong mau kah? Jare kiai cilik jedong oleh bibitan. Dados diniati kelawan niat tolabul tolabul ilmi. Dadi wong mangkat ngajiku aja niatnya dalam kiai ya, Bu. Soalnya ke mak zaman sekin ki wong mangkat ngaji mung sekedar dalam kiai ne sing sepiral sing tenarkah ya
Ojo ko si blok makat ngaji dadak-dadak makat karena dalang kiai sing sepiral. Ya. Bagian numpak ke grandong rombongan bayare rong puluh uga. Tekang kana plantus ora langsung ngaji ngejeki HP. Foto cekrek. Gawe status. Sedang menghadiri bersama pengajian Kiai Haji Abdul Kenyot. Kiai terap ngaji, beli ngaji, luru es karo baso. Kiai prakat ngaji, mbuh ketemu balik ya baik. Oh, tadi wong mangkat ngaji kudu diniati kelawan niat tolabul ilmi, ya bu. Biasanya pengajian kuning kene Maria Jampira. Jampira. Jam rolas. Sandiwara Jampira. Jam telu. Enaknya mah bengikin ki ngaji sampai subuh sanggup beli. Walah roba. Sanggup sampai subuh? Orang ngantuk? Orang balik? Pantesan tek sawang singkene iki raine katon masya Allah rai swarga kabeh. Ya robbal alamin. Siap sampai subuh? Awas bakal balik. Kulama siap bae pegelnya balik kulama. Bu. Pangapunten Pak, kula medek ning ajengane sampean suarane serak nggih. Kula ku beli liren ninggange minggu kinki seminggu 14 balen. Dadi tekang kene ku masih alhamdulillah bisa ngomong. Wau siang mau sembuh parane kula ku. Mung berkat sampean sing dongani, wah berarti dongane sampean mustajabah kula bisa ngomong maning. Ya, Bu. Dadi punten beli harapan dari guru sampean kula ki beli. Beli harapan dari guru sampean beli karena apa? Yongan kinki dudu adik kula dudu ponakan kula tapi buyut bapak tua kula. Nggih mboten? Masa kula harapan dari guru sampean mboten apa maning punten kula wingking para kiai sing teng wingking nggih. Mung intine kula karo sampean kabeh ayu bareng-bareng ngulati ilmune Gusti. Oh, dadi lir ibarat metu sing brutu ning ayam. Kok dikit jare wong kene apa sih brutuku? Pada ya. Metu sing brutu ana rong perkara. Apa jek ono ana sing biek? Ana sing atos. Coba wong wadon kongkon milih seneng sing biek ta sing atos? Coba seneng sing atos ta sing biek? Pinter wong wadon seneng sing atos, Pak. Artinya bakal atos rupane endok. Dalam rangka apa ini? Dalam rangka semangat hijrah menuju kemuliaan dan keberkahan bulan Muharram dan tahun baru Islam. Artinya kula karo sampean kabeh kepengen dadi umat Kanjeng Nabi. Saya mana? Saya eling. Saya mana? Saya bener. Saya mana? Saya kaya pari. Priwen je pari kah? Deluk, tapi awas bakal melaku aja deluk baik, bakal kayak kelangan duit. Bu, pengen beli manjing suarga. Weruh suarga menti singan jatan. Weruh beli. Ora weruh? Nah, dadi gampang menti jenuh dalam suargaku. Salah satu galipun dalan kang nuju datang suarga yaiku tekae sampean dodoke sampean ananing pengaji ku berarti sampean tekan ning kene iki wis tekang dalane suarga karena apa tujuane tolabul ilmi mulane wong ngaji enak beli ana sing dodoke selonjoran ya ana sing silae seiring ana sing dolanan ape bae ya ana sing lenggaya ning guri indah nang antuk ambraja katon nggih mboten enak beli wong aji dodoke enak beli dipai nginung beli pai jabur beli bayar beli lah kan enak nggih tinggal dodok ngrongokaken kiai ceramah. Kiai ngomong apa, embu ngomong apa, sampean embu ngerti, embu campleng, embu jabek, embu sing penting delongop. Ya bu, ayo delongop kabe. Enak. Tuh, maka kelawan tahun baru Islam, maka di sini
menuju kemuliaan dan keberkahan. Wong urip ning alam dunya wis dipai pirang-pirang nikmat saking Gusti. Ana piraja nikmate Gusti Allah kuno? Ana telu. Ana pinten jebu? Telu. Sing pertama ana nikmat cilik. Nomor loro ana nikmat gede. Nomor telu ana nikmat agung. Cilik dikit tak gede dikit. Cilik dikit tak gede dikit. Apa jeno cilikku? Nikmat cilik iku artine sugi du sugi har. Awas, wong sugiku nikmat cilik. Contoh, umah gedong, mobil nongkrong, sawah golong, gelang germombyong, rabine mentong. Ya, ya, nikmat cilik. Sing gede apa jenuh? Sing gede iku waras. Bener? Apa artinya? Wakaji umay gedong, mobilnya nongkrong, sawahnya golong, gelangger mombiong, rabine mentong, tapi pengen nguyu bae dibopong-bopong. Enak beli? Enak batan? Blenak. Umah gedong, mobil nongkrong, sawah golong, gelangger mombiong, rabi mentong, karena nguyu ya dibopong-bopong, rabi mentong dicolong kucing gak? Nggih. Oh, dadi nikmat cilik iku apa aja? Su? Nikmat gede apa? Sehat. Nah, nikmat agung apa jeno? Nikmat agungku yaki kaya kene nikmat iman Islam saking Gusti. Ku kaligane sampean dodok ning pengajian tekan kene salaman beli. Salaman kita pripun yuk aji sehat waras alhamdulillah nggih apa saling mendoa mendoakan padahal sing dodok ning kene ki ana bae sing mawe ora wawu ku. Ya arane ge menu menusa nggih. Oh, maka kula sadar kula nyadari kelawan kemuliaan kelawan keberkahan bulan Muharram kula karo sampean kabeh ayu pada introspeksi diri dewek-dewek nggih Bu. Nggih Bu. Langkah sing digawa nalika kula lahir di alam dunia lan langkah sing digawa nalika kula balik sing alam dunia. Sok kula takon sampean lagi waktu lahir gawa apa? Kenotan durung, gelangan durung, kalungan durung, berarti dijawab orang gawa apa? Nah sekian, engko kula karo sampean kabeh wangsul sing alam dunya, manjing ning alam kubur, tek takoni gawa apa? Uma gede digawa ta? Gelang kalung digawa ta? Ora, berarti jawabane orang gawa apa? Lahir bling gawa apa? Mati bling gawa apa? Donge urip ning alam dunya nembe gablek semono bae karo tangga ora wawu. Ya. Karo sedulur ora? Karo sedulur ora? Lakaya wong kene malakaya. Laka. Lakaya Bu ya. Laka. Sing anakku wong Amerika. Buru Amerika. Sebelah Amerika. Nembe dia banda kaya semono bae karo kakang karo adi ora wawu. Ya. Kader beda cocogan bengen. Dalane dirajek-rajek. Ponggan sirama beli milik calon sejen karo kita. Ya tak rajek dalane. Laka ya wong kene apa ya? Laka alhamdulillah. Yang katon kuraine suarga kabe amin ya robbal. Oh maka aja disombong akan urip ning alam dunya sugi aja sombong melarat aja nginung baygon ya Bu ngibatan ngibatan jare Imam Ghazali urip ning alam dunya tiruan tangan loro apa aja Bu tangan sampean dua tangan loro kompak taboten rukun tabeli ayo disawang
bak kaki we maju, tengen yang ngalah mundur mengguri kita. Baka tengen maju, kiwe ngalah mundur mengguri kita. Bruk melakui gentenan, kiwe tengen. Ngimatan? Tapi coba tangannya sampean lah kasih gelem ngalah kayak ngapa? Mundur kape, maju kape, kayak ngapa? Kayak robot. Mending lamun tangannya baik, lamun sikile keding. Kankah kayak film setan kankah? Pampir ya. Tangan kanan kerjanya bagus-bagus, betul? Pak Haji, mangga salaman tangan, tanda tangan tangan, ngitung duit tangan, arepan nginung tangan. Ki, contohnya makainin ki. Oh. Contoh ini bu, nginung tangan ya kanan, contohnya kan makainin ini. Tapi kiri protes beli jarak kiri, tenang coy, gua kan kebersihan. Tapi jari kanan sabar ri, sabar. Engko kita sing mekaya, kita sing luru duit, ko duite wis kumpul, mangkat ning toko tuku jam tangan sira sing enggo. Betul? Makane jam tangan sing enggo tangan kiwe. Nggih, badan. Mulana jari Imam Ghazali, kaliadain tiruan tangan loro aja niru kaya kuping loro. Buru kuping loro kang mati ora akur kuping bruk delengen kuping tengen arep dolan ning kiwe-kiwene mlayu. Bener? Kuping kiwe arepan salaman karo tengene inggat. Nggih mboten? Mulane kuping lakas sing akur. Gusti Allah nyiptakaken kula manusa urip ana ning alam dunya wis dicipta dadi makhluk kang paling komplit. Kesempurnaan hanya milik Gusti. Kader ning dunya ku sing sempurna ku loro, jare senior kula mah loro, jare sing sempurna ku apa? Emil karo kretek udut. Ya. Ari urip ning alam dunya mah kabeh laka sing sempurna. Coba Gusti Allah gawe manusia bagus beli. Sing lanang ganteng kabe, sing wadon ayu kabe. Tapi anak dere sing ngomong di jebocak kunting eling wis wonge ireng klambie ireng blesak pesek pisan. Siapa sing ngomong kaya kon? Cangkeme menusa. Coba dilihat. Laqad khalaqnal insana fi ahsani. Gusti Allah gawe manusia itu sebagai makhluk yang paling komplit, paling bagus. Titen Gusti Allah gawe manusia. Contoh rambut kaligane ora diobat, ora diketok, mandek dewek tekang batuk. Bener beli. Coba lamun Gusti Allah ora titen gawe rambut cor, temen cukulangan dibayar cukul kabe mene blak rambut kabe. Kayang apa? Ya ngomong ketek aja mene sih. Oh si lempong ketek. Ya bu, bagus beli. Nggih pak, batuk dicipta ning Gusti Allah laka rambute. Kongkon apa? Kongkon sembah. Jawabannya jelas. Menusa batuk laka rambute, ora gelem sembayang pada karo ketek. Bokat belenaknya los, jelat maning balik tamah. Ya bu, mengesar maning pak. Gusti Allah gawe rambut setitik. Apa kini? Bagus beli. Bagus dikerok. Kerok. Ya, diganti karo bokonge dangdang. Pelet. Ya, arep endi je siraku? Arep ngaji je kadang masjid, dongan ning dalan grigis, luntur ilang kabeh.
Lakaya wong kene malah kaya. Lakaya, lakaya. Laka. Iya, Bu. Mengesar maning. Wah, jarane kok ana tuding kiki je wong e. Mengesar maning. Gusti Allah gawe cungur, bolongane pira? Loro, madepe mendi, mendhuwur ta mengesor? Mengesor, Pak. Kuwayang lamun Gusti Allah gawe cungur kenal potek lektor. Jagate grigis wingi ana ka keder rupayunge. Nggih, Bu? Nah, terus Gusti Allah nyiptakaken iku pasti ana kelebihan, pasti ana kekurangan. Mulane wong urip awas beli kena payak po di tingeling custom cungure pesek beli kena ya Bu. Bagian pesek ciptaane Gusti, bagian pesek ciptaane Gusti, ana kelebihan manusia, ana pasti kekurangan manusia. Jadi bakal wong cungure pesek awas ki rongok kena. Bakal wong cungure pesek menurut akal sehat umure dawa apa sih ambekane ngirit kemuju bae. Manjing akal beli. Lah bakasi cungure gede, bangir ya. Ambekane boros. Wes. Wes metu e. Tapi sing pesek mah Bu, yang barang pengek ya. Mulane ga irit angine teka setitik, ngik empes. Mulane wong pesek umure dawa. Amin, Sek. Ningati mah amin-amin enggak dugal kan apa? Nggih, Bu. Oh, terus kabeh ki kula ngadeg ning kene ya. Sarunge bagus. Ya, Bleh. Kelambie bagus. Iya tah? Kupluke bagus. Benar? Padahal asli ya kotoran sing dibuntel. Apa? Kotoran sing dibuntel. Sebagus-bagusnya manusia, kotoran sing dibuntel. Kenapa bisa bagus? Ditutup kelawan keimanan dan ketakwaan karo Gusti, karo Gusti Allah. Bro, artis Korea sing dari idam-idaman bocah nom zaman sekin sing bakal joget cengat-cengat. Ayo udah kobong kah? Siapa kan arahnya kah? Siapa? Kepeng. Ya. Artis Korea kah? Sing cengat-cengat. Joget-joget jengah. Ya. Eh semana gantengnya bakal lagi lara mata beleken. Bener beli? Bener. Artis India pak sing baka goyang lelega, sing baka nembang laka wedange laka kopie ya. Sing anamung banyu kelapa bae tapi ya bagian engko suetek inunge ya Bu. Semono ayu baka lagi pileg umbelen. Bener. Benar, ku wong wadon sing ayu-ayu, ibu-ibu sing prigel-prigel, sekian katon ayu, delat maning balik ngaji, tekang umah ngantuk turu miring ngeces. Benar batan, benar batan. Berarti laka sing bagus ya, nih sing bolongan Arab ya metue blesak, ya sing bolongan guri ya mundak-mundak. Ya, sing iringan ini tingeling. Benar. Dadi manusia kuana pilih sing bagus ya. Laka. Kotoran sing dibuntel. Tapi kula percaya, mau kula ngobrol sedelat. Alhamdulillah, wong keneki baka kentong ning tajuk. Benar pak. Benar. Ribut apa nih gurika? Kulaki kandak mauku. Wong keneki bakal beduk ning masjid bener. Toli priwin. Kentong nih. Beduk nih. Orang ngali-ngali ya.
Nggih, Bu. Nggih. Ku maka kelawan dicipta manusia urip ning dunya sing dadi manusia aja sokat bergantung karo manusia. Bener belih? Bakal manusia bergantung karo manusia sing akeh kecewa. Nggih napa mboten? Kecewa. Mulane kasih sayang lan cinta luruun kasih sayangnya Gusti Allah, luruun cinta cintane Kanjeng Kanjeng Nabi. Kula ki bisa enak kaya kenen ki karena apa? Karena cintanya Kanjeng Kanjeng Nabi. Tapi cintanya manusia bener tablik palsu. Bener. Bener palsu. Padahal mau wis wani sumpah demi Tuhan kula demening sampean senajan akeh rintangan sun pasti tek runjang prek. Apa sih bener janjine aja muning lambe kakang masih beli percaya watir beli setia prek. Kula demen pisan kayak mong pisahan kakang pada bae ning senok mung cintane prek. Cintane manusia iku pal palsu. Mulane aja bae manusia bergantung karo manusia. Kanjeng Nabi manusia dudu bener manusia, tapi Kanjeng Nabi dudu manusia kang biasa. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Toli umat Kanjeng Nabi aja watir kurang mangan. Krungu aja watir kurang mangan. Mulane kulaku arane ka dundange Wisnu. Wis iku sampun en kunah datul uku ulama. Dadi wis nah datul ulama sing awit cilik mangani bae berkat ya lemu. Benar. Benar. Wong NU aja watir kurang mangan. Sering bakal wong NU mangan. Benar. Tangga selamatan sunatan mangan. Iya beli Pak. Tangga ngadegna umah mangan. Tangga ngawina kenanake dongakna tangga sing lagi kelaran mangan. Sing di dongakna yang mati mangan. Nelung dina mitung dina matang puluh okin sing ngarep-ngarep wong mati ki. Nggih mboten? Aja watir-watir kurang mak kurang mangan. Mulane ayo luru dunya kanggo sangu urip, luru akhirat kanggo sangu mak sangu mati. Oke. Bakal wong menggawe, contohku lagi dagang lagi usaha, awas aja kelingan mati. Ya. Nggih. Supaya apa? Supaya timbul gairah kerja. Nggih mboten? Tapi bakal ning masjid Baitur Rahman Wismoni tung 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 awas beduk larang ini, larang beduk ini. Allahu Akbar Allahu Akbar. Sing lagi terepkah liren beli ora ya kagok ya kagok lah. Lanjut asyhadu an la ilaha illallah sing lagi gerabak mandek beli kagok ya hayya 'alas shalah sing lagi slonjor ning galeng kah sembayang beli kagok ya sampai peragat la ilaha illallah sembayang beli amunana walebe matak beluk iki ya walebe punten wong sing kaya konon ku gage sembayang ana bae. Ya wis kesempatan bu
kula karo sampean kabeh bakal lagi mekaya aja kalian mati. Contoh, wong panenan kah jare kula derep bener beli. Bener beli. Bakal lagi derep dong abu sing kuat dong ane. Ya Allah Gusti, muga-muga kula derepe oliake, catue oliake, kanggo sangu ibadah, lawas uripe, beli mati-mati. Kunun dong ane. Ya. Aja derep kalian mati, ya teklok, Pak. Lagi derep enak-enak. Ya, catue nggo sapa kowe suka mati. Benar. Barang bakal lagi sembahyang Allahu Akbar kelingan dunia tak kelingan mati. Jujur ki kula arep takon sampean ya kader wong semenean ora lah kamaning ya. Ya bu aja nyante sampean bakal lagi sembahyang Allahu Akbar kelingan mati apa kelingan listrik tanggal 20 kliwat durung bayar. Jujur. Allahu Akbar. Dina Selasa. Din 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 ana bocah wadon loro. Setoran Bang Mekar. Laka ya wong kene ya. Laka ya Bu ya. Laka Pak Idi. Ujar bapak anak. Dina Kemis Pak sembayang maning Allahu Akbar motor loro teka maning ninggang lagi ning karang-karang kah ketemu Pak din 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 syariah mandiri laka ya wong kene mah ya laka Pak ci laka ya Bu ya singkan kah baka utang nganggo kelompok ana sumpah ya kah sing misale wong 10 ya utang kah ya toli sing siji ora setor ya sing sangane nalangi ya konon ya ci apal Bu sing ana sumpah ya kalah saya berjanji bahwa saya arepan setor bakal beli kuat ngukur karang ya Bu mulane ayo belajar sembahyang kelingan mah carae priwen gampang bokot angel-angel tuku gambar mayit biasanya kan ingkene ka ana pasaran ora ya ana sing dagang kalender kah tuku ba gambar pocong Bu ya gambar mayit sedakep lempeng ngono kah tempelakan tempat sembayangan plak sada dhuwur ning batuk kok bakar par sembayangku Allahu Akbar matae mana tujuane sembayang kelingan mati wong mati enak-enak buktine lah kasih balik mani betul karena mati adalah sarana untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Sapa sing duwe? Sapa sing ngeru? Gusti. Gusti. Gusti Allah. Bakal wis mati priwen, Bu? Sini. Numpak mobil sing paling angker. Apa arane? Apa? Pengen. Gratis. Biasanya wong wadon bakal gratis rebutan, Pak. Aja pikir wedi mati ya Bu. Kula mah beli pikiran Bu. Kian mati, engko mati, engko bahaya kula mah. Sampean? Idi meluan. Sini, numpak mobil sing paling angker. Ya. Sing numpak lah kasih gagal. Numpak mati, numpak maning mati maning, numpak maning mati maning. Wa ala millati rasulillah mangkat digawang katil gotong katil mendi mang pindah kenang apa mang pindah kontrak entok siapa sing ngater telu ahluhu wa maluhu wa amalu keluarga harta amal ngater kabeh saking sugih wong mati atusan tangga batur melu ngater kabeh karena sing mati ye sugih benar sing mati ya orang kaya tapi bakal sing mati ya wong melarat alias kere garis miring gendong pejaratan setip dengan blek papa toli mati kelesek aduh
wong eta kasiji cletik. Cletik. Wa lebih gak kaya-kaya rada pratin ngarata kaya. Lebih kana. Bu, barang wis mati, Bu. Digawa ning katil, kembang duka cita kembangnya bae, Bu. Ana limang truk. Yang sugi begitu mati diudunakan mayit mengesor, Bu, diiring lawan bedil gawa tembakan ping selikur cetuk tembakan penghormatan tembakan semono antenge Pak munkar wanakir lakasi melayu acan disangka malaikat wedi kenang bedil beli batu deh. Eman pisan batu deh, tapi barang mati, Bu, tegel bruk lemah detek padahal batu deh. Ya komo istri sing bengene janji setia untuk sehidup dan semati ning sor tiang listrik nok apa sih je apalah artinya hidupku ini tanpa dikau ada di sisiku nok hampa rasanya. Iya, kayak konon benar. Barang wis kelakon dari sawiji diparingane wong wadon sing mati ulu Pak. Klesek wong wadon mati lakine Bu beli kuat nahan banyu mata nangis bayar bebelan mung nangis siji mata kiwe bae. Sing tengen ma beli larak lirik endi kana rangda sing mlenos lah ya pada bayak Pak ya wong wadon gak kaya konon ya Pak ya bakal laki mati durung matang puluh ya wis duwe cem-ceman mani wajar karena apa karena mau menusa duweni rong perkara dicipta maring Gusti Allah duwe akal karena nafsu mulane sampean kabeh sing demen karo Gusti Allah bakal wong demen eman beli bakal wong cinta sayang beli cinta bukti nih sampean karo wong lanang ayo pengen ya lagi durung dadi siji bener beli emane setengah curhat jaluk kalung dituruti jaluk gelang diupai selalu disayang-sayang ora sokat gawe wirang bener beli barang uis arang-arang curhat boro-boro turu bareng kaya wong wis ora seneng kesiksa laraning dada gawe ati sunelangsa bener ujuya mulane sing eman karo sapa karo Gusti Allah ayo laksanakan apa perintah kongon apa sembahyang limang waktu ya sembahyang lima waktu aja kaya godong ganggeng cukulening waktu rendeng kongkon sholat ora kieng alasan endase ana wonge laka waktu duhur masih ning kasur waktu asar muter-muter pasar waktu newis waya maghrib mata rasa newis ana wong iki ana be temen ya waya isa gelar-gelar manjing subuh ora iya ora waktu newis waya subuh ora iya ora laka ya bang kene malaka ya laka masya Allah ni masjid kinki bakal waya subuh ki sing adane tua tanom alhamdulillah ngenes Pak bakal waya subuh sing adane tua untue laka cek kantong tong
cek tuh adzan. Ayo Akbar. Ayo Akbar. Ya untuk lah kasih. Ya. Ayo lalu. Ayo. Ini. Karena untue laka. Eh, wis kentong dewek. Adan dewek. Pujian dewek. Arabana. Ya Arabana. Celinguk maling mengguri. Durungana wong. Tambah santer. Ayo ya mien. Bojana. Celinguk maling. Durungana wong. Andalam nang bojana. Celinguk maling lah kamu. Suwe-suwe tekang komat dewek. Sampai peragat komat celingak. Celinguk lah. Sembayang dek. Masya Allah. Ibu, dah ditulung bakal subuh sing adane kira-kira sing nom, ya. Tuh di zamane bengen mah, zamane kulak ya. Bakal lagi ninggang sekolah libur, balik ning pondok, ya turuwe ning tajuk. Ya. Turuwe ning masjid. Sekin mah bakal wong turu ning masjid, ngincer kotak. Ya. Nggih. Bengen apa maning bakal puasaan. Gereja ge dibuntel. Ya, ndogasine dibuntel, segae dibuntel, saure ning tajug, ya, donga wae saur laka. Ari segae bae. Tapi ya nikmat ge badan. Generasi-generasi Qurani yang tumbuh dari apa? Dari kebersamaan ning jero mes, ning jero tajug mulane tulung ning masjid bakana bocah cilik sembayang. Mboke lagi sembayang, toli anak yang melayu-melayu kah? Ya tolong aja dumbangi. Ya, aja dikokon balik. Enda bayar mereka bocah. Ya, supaya apa? Supaya mereka tahu bahwa begitulah cara orang tua saya menyembah kepada Allah Subhanahu wa taala. Nggih, Batan. Enda bayar cempali konar papa, si penting urip. Ya. Sing akeh-akeh sakin mabuk ning tajuk ning masjidku pada galak-galak. Hei, balik, jaman. Ribut mesir mesir mana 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 orang yang dikenal orang ya orang beli ya bu ya beli anda teman mboke sembayang mukanya disilak anda baik bapak sembayang selalu nggak disilak anda baik ya bu salaman tangan met nginung tangan inung mani. Kok dikit gak? Subuh suwe temen ya. Bu. Bu. Pak. Mulane kula urip ning alam dunya. La ilaha illallah. Masya Allah singkari pak. Kula urip ning alam dunya. Lamun bisa dadia wong kang ngajar. Beli bisa dadia wong kang belajar. Beli bisa dadia wong kang rongokaken. Beli bisa dadia wong kang duweni rasa demen. Demen karo apa? Demen maring kebagu. Demen maring perintahnya Kanjeng. Langka bu sing cintaya kaya Kanjeng Nabiku. Laka ganti ya. Kanjeng Nabi Muhammad laka ganti ya. Barang sekin akan nabi anyaran. Mengarannya padu baik. Nabi jarannya sadek. Nabi jarannya siapa kan? ya beli nak orang ya. Lamun solu ala nabi sadek. Beli siapa orang ya? Tinggali. Ya guna sada bagus kayak nabiku. Bakal kulakan arannya solu ala nabi Muhammad. Oh, solu ala nabi sadek. Laka sing cintanya kayak Kanjeng Nabi. Ayo seram. Kini carilah kasih pengganti. Iya dengar. Lalu bandingkan cintanya dengan
Setelah itu kau baru tahu betapa besar cinta dari nabimu. Sallu ala Nabi Muhammad. Ya iya. Mulane dadi wong kang gelem ngrokokaken, gadi wong kang nrima, aja isin belajar. Pernah, Bu? Kula duwe tangga. Ya umure wis rada tua, anaknya wis 5. Pengen belajar sembahyang. Kebeneran kula gawe tajuk anyaran ning desa Mimi kula, ning desa Tanjakan Kerangkeng. Ya. Lamun sampean weruh mana arep dalan menghabib keling. Kun asli ibu kula, baka bapak kula asli wong Pelawangan, Bongas. Ya. Ya bokat sing wis sepu-sepu weruh ning bapak kula. Bapak kula iku almarhum Bapak Kiai Haji Ibnu Khaldun. Beliau dulu dakwah lewat seni sandiwara. Dadi dalang sandiwara, dadi raja. Mulane awas sampean iki, bagian kaya kene enggak? Anake raja kene. Lah, sembarangan sampean. Bapak kula ning sandiwara dadi raja, Pak. Berarti bener bilang kula anake raja. Kula mana anake raja kok ora sombong, Pak? Biasa bae. Tau dadi anake camat, anake bupati, anake gubernur, sombong. Hi, anake raja, biasa aja, coy. Bu, ceritane wong mau takon, "Nu, kitaku je pengen sembayang. Tapi kitaku je nu ora bisa maca. Mung bisane ga jadi eja-eja bae maca Arab ku jemblenger ndase pati celengkuak." Oli beli aja sembayangku. Ya wis, oli lah kasih blawei. Jampi apa? Sampean bakal beli bisa jampi. Mulane sampean melua sembayang jamaah. Mace apa? Ya apa bae sebisa he. Wis orang. Donge waya ketemu maning karo kula. Ya sing salah mah kula, Pak. Durung-durung acar kula wis ngaku salah. Ketemu maning. Nu jalhamdulillah kita ki jare sira kokon belajar sembayang kita kwi sembayang ping papat ya mung kita ku je sira bakal sembayang rada keder apa jare sira kaje sembayang macai apa bae kita ku jenu begitu sembayang Allahu Akbar keder sira nu deleng ning iringan kin cangkeme ora meneng-meneng lirik mene apa aja sing diwaca. Oh, durung-durung. Donge waya sembayang jenuk. Begitu wong pada maca, kita ku jare siraka kon maca apa bae ora ya. Kita ku keder barang anu nu alhamdulillah ning arep ana wong kaos ana tulisane. Allahu Akbar. Tak waca bae. Toko bangunan. Putra Mandiri. Menyediakan semen, watu, split dan juga paralon. Allahu Akbar. Tangi maning je kita pun. Ya mulai aku dah mau kau ngomong, aku dah si salah. Begitu jenggelek tangi kerokat kelorono, kita keder maning siram. Barang wae sembayang pas agarep maca kun bae kaligane kunuj ana wong nganggo sarung acape durung diklodhok dadi kita ku jenu dodok bari maca sarung cap gajah duduk 100% kain murni dijamin tidak luntur. Assalamualaikum kula kubuning weteng ana dugal ana mengkel ana doraka gara-gara kula muruki maukah maca apa bae. Masya Allah toko bangunan diwaca sarung gajah duduk diwaca. Oh mulanya awas perhatian ya bakal sembayang wong lanang katulung aja nggo kaos sing ana arane bokat sing ninggang beli maca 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 kaos woy. Tapi semonoga sah beli sembayange sah beli sah karena apa? Karena memang wong mau orang ngar tapi atie pengen sembah sembahyang. Jadi kudu bisa contoh maning.
wong kien ki garapan korban. Arpan, arp korban. Takon ning pak kiai, mumbai kiai kan kadang-kadang karaktere anak kiai sing ngomongnya ceplok melok, anak kiai sing deleng ati ngerogo ati supaya gelem nurut. Ngibadan. Tarolah rada galak kiai kini. Tujuannya dua sapi pengen korban. Assalamualaikum pak kiai. Waalaikumsalam. Anu je pak kiai, kulaku dua sapi gede banget ya. Oli tuku 35 juta. Kula arepan korban, kula karo soma, anake kula 6. Berarti wong 8. Barang sapi isi ya 7. Cara kiai dah, ya beli bisa. Bakal pengen sira korban, anake sing masih cilik umur pira? Umur 3 tahun. Tambah wedus. Ya wis, kok kula warak karo wadon kula balik. Tekang rumah kanda karo labine. No. Jare pak kiai, sapi siji gak kanggo wong 7. Barang anu anak sing cilik kudu nganggo wedus. Ya. Jare rabi, wis gak jedu aja sida maning. Yongan apa? Ya masa senoke jeneng numpak wedus, kita numpak sapi kepintal-pintal ilang jeneng kanae. Ya. Barang anu sapi ewon-ewon sapi, wedus ewon-ewon wedus, ora. Dadi beli sida korban. Gara-gara anaknya dipisah kongon numpak wedus. Wis, takon maning ning pak kiai. Pak kiai ne mama kiai adik. Takon. Mat. Oli beli je kulaki arepan korban, mumbae kulaku duwe sapi siji, anaknya 6. Kula loro berarti 8. Oh, jawabane pak kiai kin. Ya angsal. Mung bae kira-kira lamun napauka sapi wong 7 kira-kira gawe boncengan. Gawe apa? Gawe boncengan disindet sing keceng ya. Boncengannya karo apa? Ya karo wedus tapi ditaleni amberan aja kesingsal. Oh iya. Akhirnya apa bu? Akhirnya korban wedusnya papat, sapi siji. Lantaran apa? Sapi dure semene, wedus dure semene, anak umur 3 tahun ki durung bisa manek, dadi wedusnya cilik gede. Dibengket kabe. Pada artinya ini badan. Artinya cara menyampaikan dakwah Rasulullah dengan apa? Dengan apa? Rasulullah dakwah dengan apa? Akhlakul karimah. Mulanya pernah bu, wong nom takon kula, takon rengen. Bocah beli ngerti apa-apa takon. Kiai, reangku sembayang keder. Keder apa sih? Ya jare sampean, sembayang subuh kah? Nganggo kunut, ana sing nganggo kunut. Ini sing bener kok. Jawab be gampang. Sing nganggo kunut ya bener, sing beli nganggo kunut ya bener, sing beli bener, nah ini dah sing beli sembayang. Gampang beli. Macem-macem bu urip ning alam dunia. Ana maning sing takon, kiai punten semenega. Kulaku kadang-kadang mikir apa? Masa wong wudu ka pertama, Pak? Terus kabe ya wayahe lagi dodok metu angin setitik ces ya kenang apa sing metu angine brutu tapi sing dibasurai. Ayo lamun jawabane sing takone wong sing ngerti gampang ya, tapi wong sing beli ngerti kan muter-muter kan sing metu sing corong ya. Sing corong guri kenang apa orang corongnya masih dibasuh ya. Pertanyaan yang gampang tapi sulit ya wis. Jadi primen caranya gampang, tepak gigir ini kita seporetnya keplah ada kenang apa sira sing tak kebuk gigir sing moni cangkem pada beli. Artinya memberikan pemahaman kepada seseorang itu sesuai dengan takaran ilmu. Ngibatan.
Oh, mulai kayak sampean, Bu. Tolong, maukah aja sampai sampean iku urip ning dunya dipai pirang-pirang kenikmatan, dudu dadi wong kang syukur nikmat, tapi dadi wong kang kufur nih. Kufur nikmat subuh suwe temennya. Bu. Bu. Pengen beli dadi wadon soleha. Pengen beli. Kayang apa wadon soleha? Contohnya kayak apa wadon soleha? Sing baka bore medok beta. Sing baka nggo kelambi mereket cecinjek ngecap tak. Sing baka nggo celana meti sampai parak terminal. Ana beli ciri wadon kayak konon sing soleha. Laka. Kayak apa nu wadon soleha? Pertama wadon soleha yaiku wong wadon kang taat maring perintah Gusti. Ninggalakan larangannya Gusti lan bakti karo wong lanang. Krungu? Krungu? Bakti karo siapa? Wong lanang. Dadi cekat ring kese wong wadon gawe bunga maring atine wong lanang, maka lawang suargane mlongo. Krungu? Esuk-esuk wong lanang durung tangi, sampean wis jenggelek tangi, kang ayu sembayang subuh, sampean wis ayu di abang-abang, di ijo-ijo bagian kayak berokan lebaran ya. Ya jenggelek wong lanang tangi, jare wong lanang biang kok si ayu temen rabi kita kayak Dewi Sekar Kedakom. Siapa sing oli suarga? Ya wong wa arep mangkat kerja kang, mriki digokaken kaos kaki ne, dimetakan sepatu e, arep mangkat ning lawang candakan tangane, kang kula pengen ridone Gusti Allah. Krakak. Ya. Terus ana maning Bu, ganjaran sing gede. Apa ganjarane? Ganjaran ngambung batuke wong lanang iku pada karo sampean itu ana ngambung Hajar Aswad sing ana ning Mekah. Tobat belia. Tobat belia. Pak, lamun mangkat mengarab haji pira 55 durun tentu bisa mangkat ya. Iya Pak. Umroh 40 juta pirang-pirang duit sampean gratis Hajar Aswad ning iringan. Hajar terus Hajar Aswad. Ayo bisa beli. Sekin balik lakian beli rumah. Nah, wara kang kula mau ngaji. Jare Wisnu Rona muyu bae. Ayo pengen beli. Pengen Hajar Aswad beli. Nah, kang Rona dikit ki. Jare Wisnu ngambung batuke wong lanang bager kriket kremojos kaya kene lho. Ya. Ganjarane pada karo Hajar Aswad sampai menang ya kang. Krokok. Pak, kula takon kene mah wong semenean ya. Sampean kene mah ning kene jagat kene iki wong wadone kaya konon beli. Kuwetin. Melangoro lilawang. Jujur Pak, kaya konon beli. Ora endah lilawang. Oh, nggih Bu. Terus pantangan bagi wong wadon, rokok naki. Wong wadon beli kena bakal wong lanang teka takon duit. Takon apa aja? Cik, kaji mau esok mangkat balik bayar mene. Oleh apa cik? Duit nanti beli kena. Beli? Beli kena. Wong lanang teka sampai ngadang ning lawang. Ay kang, nembe dugi iya kang. Krekek Hajar Aswad. Kelambruk wong lanang dodok. Krekek mani. Ora apa-apa dikrekek terus gitu. Wong lanang mek-mek tenggorokan berarti kang kaji durung medang klining-klining kelambruk tebruke ya. Krungu ble. Wong lanang teka. Berarti wong lanang durung mangan. Bruk, jangan nasem karo gorengan serwiwine. Kelambruk kang mangga didahar. Ya. Lamun wong lanang teka kelambruk ngulet.
Berarti AA pengen bobo. Benar? Maka kewajiban wong wadon wis dilaksanakaken kena wong wadon takon duit. Kang Kaji, sampean mau mangkat manakah oli duit tamboten nggih? Iki jenok oli rejeki digerayang-gerayang. Dideleng rejeki gede. Alhamdulillah. Iya ningan. Rejeki sedang. Rejeki cilik. Laki beli balik. Orang antel. Kosi laki beli balik alhamdulillah. Orang antel. Sebab apa? Singaran wong wadon iku pak, otaknya jenius. Paling pandai dalam ilmu sejarah. Bisa deh. Kesalahannya wong lanang pak, 5 tahun gak masih keingin baik. Benar. Wong wadon ahli sejarah. Dewek salah, menang baik. Dia gitu 5 tahun. Dikasih lagi tahun mau kah? Ayo. Mulanya wong wadon, predikat adalah ahli sejarah. Bu, mulane wong wadon kang salihah ya mau taat ibadah, taat maring perintahnya Kanjeng Nabi. Kudu apa je? Akhlakul karimah. Bengen lagi demenan ngundangnya apa? Apa? Aa. Aa. Apa sih ii? Anter ee. Ngundangnya apa? Ngundangnya apa? Aa. Wis kawinan. Ngundangnya gaya. Papa mau gak di mama tolong dilepek kena. Wow. Enak banget tak ngesuk. Ngotangi-tangi terpala telas kabek. Bu, dua anak siji ganti maning. Bapaknya bocah. Bapaknya barang anak kewis telu papat ana wakaji ade teka temkar tem laki dina mendi embu di wakaji rai pitak denggol budak kementikan ana wong wadon kada kaya konon ana beli lah kapa lah kaya laka. Oh, ngundange saling asah saling asih saling asuh ciptane Gusti komplit. Iya badan. Mulane kula karo sampean kabeh aja sokat bergantung karo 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 manusia. Bro, titenana. Sampean karo sedulur aja wong ado. Gawe bagus ping sanga, karo sedulur ya. Gawe blesak sepisan, ilang beli sangae. Ila. Mau-mau ra. Utangnya. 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 Dong waya kita sing utang. Enggak nyengiti. Bener beli. Diwalik sekin sampean gawe blesak karo Gusti Allah pingsanga. Tapi sepisan jaluk tobat karo Gusti Allah ilang beli blesake. Ilang beli. Ilang karena Allah Maha Pengasih. Allah Maha Penyayang. Ngibatan. Ngibatan. Oh, turunan dipai. Turunan dipai, anak dipai, dadi akan bocah kang soleh. Nggih. Dadi akan bocah kang soleh. Kang soleha, esuk sekolah SD, awan sekolah. Anak di madrasah kene anak. Anak. Sore kon ngaji ning. Ning. Ning jero tajuk, neng masjid. Anak beli sing buruk. Anak beli ustaz. Ustaz duwe gaji beli. Laka gaji ustad muruki anaknya sampean ponakan dudu sedulur dudu mung tangga bayar ya kongkon bisa ngaji ikhlas mulane sing melas ning ustad kurung beli bakal waya panen kak kirimen ustad pak ustad kula panen anaknya kula pinter ngaji cego sampean ajak kakek walung kandek baik bener beli lah ilmunya manfaat. Ajakun makadre ngaji, bakal kemis mureboka patung telung ewu, bakal waya patung orang minyak. Benar.
Ana beli ustaz nagi. Wah aja, anak aja kami minggu mau turun bayar. Ana beli. Laka. Nggih. Nggih. Sing ih. Sing ri. Sing rido. Jaluknya karo siapa? Karo? Karo Gusti Allah. Aja jaluknya ning wiwitan. Sing diblengker lawan putih. Ya. Buyut. Kula suki kiklektor arepan mudun. Buyut sawak lor arepan tandur. Ya, jaluk ning buyut. Ya, dia salah. Nyugu sampean panggangan ayam, sate. Nyugu siapa? Nyugu dewa. Masa teka kecuali sing disuguhe Dewa Wisnu. Betul. Disuguhe banyu kelapa. Kini suguhane dewa ora kene. Oh, dicocok kelapa cok oleh dinung. Nginung beli dewa. Ya iya, sing doyan kelapa, doyan jeruk, doyan gedang, mung siji Dewa Wisnu. Ya, Bo. Jaluk ya karo Gusti. Ampunan ya karo Gusti. La ilaha illallah. La ilaha Muhammadur Syekh Abdul Qadir wa nyuwun barokah ing Gusti, nyuwun syafaat ing Rasul, nyuwun karomah ing wali. Ayo ngaula datang ula ulama. Nggih mboten? Oh, dadi kula karo sampean kabeh anane para kiai, para ulama, para ustaz iki minangka warasatul ambi, pewarisé nabi. Mulane sampean mbublethak, mbublethu, mbupleat, mbupleot aja tinggal mangkat nga. Aja tinggal mangkat nga. Ana beli ngaji rutin anek. Ana Senin, ana Selasa, Rebo, Kamis, Juma, Sabtu, Minggu. Ku yang temen laki ini ya. Awas, bakal mangkat ngaji permisi karo wong lanang ya. Kang, kula arepan mangkat ngaji, apa sih Hajar Aswad, Kang? Ketemu krekok wae. Maksudnya izin wong ngarep mangkat kaji teh bruke digawe kena. Kang, sarapane tengeri Kang nggih. Serabiye ning kana ya. Wedang kopi ning kana ya. Kula arep mangkat kaji. Ku mengkonon aja kloyong-kloyong bae jenggelek tangi jare wong lanang e biang wong wadon sing awit Senin sampai Minggu ngaji bae tebruk membulak-alak aja. Ya, Bu. Oh, ya sing duwe laki kin mah. Bakar sing duwe laki ya bujara ngono. Nggih. Ibu, mulane mudah-mudahan kelawan semangat hijriah menuju kemuliaan dan keberkahan bulan Muharram dan tahun baru Islam, kula karo sampean kabeh khususnya sing ana hadir bengikin, mudah-mudahan ketumbrak subur Kang Sarwati nandur, murah Kang Sarwati nuku, waras selamat dunia akhirat dadi umat Kanjeng. Kanjeng Nabi wis jamin. Jare Kanjeng Nabi sapa Kang dadi umat isun ya, tak jamin manjing swarga kabeh. Sing amin mung pitu. Umat Kanjeng Nabi pasti manjing swarga kabeh. Mau ngana hitung-hitungane? Ana hitung-hitungane? Sing ning dunyane tukang ngembeti begalang tangga, ana hitung-hitungane? Laka ni kene bayak. Sing ngembeti begalang sawah laka ya. Sing ning dunyane tukang ngiseri bae patok karang tangga, laka ya, laka ya. Laka. Sing ning dunyane tukang nulungi tangga, sira butuh duit iya, nya sejuta, balik ke rong juta ya. Laka ya, kene laka ya. Alhamdulillah ninggang temen lakane ya. Laka ya Bu ya. Laka tapi ayo kula karo sampean kabeh wekal ngaji. Mudah-mudahan ki
Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadir di tengah-tengah kulas danten. Amin. Amin. Ya Robbal, besok ning Padang Mahsyar sampean tumpulaken ora di portal dawa kretek aja ngomong maning serak terus. Hayo truk-truk. Bakal wis dipatok rapat tinggal sampean ngomong. Hei, kula umat Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ning dhuwur. Krungu. Di jauh mata kita. Oh, senok ya sing lagi ngaji ning masjid Baitur Rahman ngantuk kaya.